teh. Kena yo, ndene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kondur ngedaton nggih ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha sepa nggih ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinipun. Udawa. Inggih. Nyun ngapunten budal kang padha seba ingsun kondur kedaton nunistaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petro. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak pethoke ya, Reng. Ngati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Rananggana magawe gelarira wang-wang Ndara Kartamarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati
Kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampeyan peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rek kae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampeyan. Bagong non. Tahe wangi, lekunge wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Yo Bagong nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo Bagong.
kok melayu. Bagong, Nun. aku lingi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, Nun. sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kowe Prabu Mandura mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Kowe Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi. Ora wedi ning aku wedi yen ditukani Kowe Prabu Ndrawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampean. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndrawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nang nganti aku didukani Sinuwun Ndrawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, petukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Dues. Sinuwun Ndrawati cloro. Ana ngopo Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Ya. Ayo mulih. Kayak iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, Kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. ayo karang ya wong seneng-seneng kaya kang ora. Wis ayo, iki mulih ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndrawati karo Setyaki le gelut piye menang sapa? Ana dele aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndrawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndrawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka ngarep ruji Kyai gada wesi kuning. dasar Pranyata. Kowe Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok nggawa wesi kuning? Yes Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Weh, adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Bus. Setyaki, Setyaki. Nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Gila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa?
Sinuwun Ndorowati. Beres ngakulono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya roncong. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Manggil mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae, iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Nah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuri yen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono Niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jenenge kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Kok mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan ki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai Reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, Sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok Prabu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah
Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndrawati senjata cakra. Mila sapunika ngaten mawon, Kakang Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndrawati, Urantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Urantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman Ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Kowe baliya? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kowe prilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, Anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omongo, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati. Mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Kira tak tinggal lunga ning Ndrawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo ning jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora. Aja ngundang. Petrus saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Hamus pra. Ki mau Sri Prabu kuali.
Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petra nek Petra iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Tru. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep golek senjata cakra piye? Apa ngongkon anakku meneh? Atur sikilku teklik kiwa tengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning piperbak wae. Kowe tau ora apa nek wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun Kakang Guru. Tiba padha-padha. Sinuwun Ndarawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra kuwi pusaka, Tong. Tong tir tong kantong Petro anakku kok. Guys, tangi. Ayo gara-gara ya. Aku ora kuat tangi, Kakang. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono, Kakang. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya atine ngapusi adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke, nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Angger aja edan, Kakang. Tembangke apa piye? Ora ketang sepisan tembangke ya, Terus. Karo nggo tombo sayah. Angger. Nah, ya. Tembangke sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Heeh. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Ana gambare Ayu. Lagi ngeplaki bojone. Ya, milih apa? Milih sindane sapa? Komplit kok iki. Arek lho iki sing nomor 3 gambare Ika lho, lagi arep adus. Setel yo Gang yo. Nunggu menawa isine pas adus.
Buka meneh sing nomor 4. Lho iki ora Mbak Ria iki. Nganggo androk. Apa? Wah ya ora. Wah, Nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu ana meneh gila, lu Prastiwi gila. Wah, gleleng ta wong ndroke kedawan. Rangsrah lemah kaya kuntilanak. Ih. Milih siapa, Tru? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek Kang Gareng. Ha piye dipateni apa piye? Engko ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe anu men kowe waras. Sapa sing ru nembang? Kaya Mbak Ria rung nembang Mbak Ria. Diaturi nembang. Nah, men komplit engko ndak dikira Mbak Ria ngaturke apa men Petro iki lho, Truk. Apik iki, Truk. Mbok Ben, mutar Mbok Ben. Kena mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe. Kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omahe ora iki. Omahe Petro karo dobong. Man modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Nganggrek. Bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wige ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng yaneng talaka kadilanget jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petro lara. Lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petro pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petro tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Limasada badhe dipun pek mantu. Lah Petro niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip Petro kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petro, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaning Sinuwun Ndarawati. Malah Petro wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate, sampun kira, Pak. Setunggal Petro kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lagene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis
sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mengkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayitna semuriris. Ngendikane bapakne kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku do ngarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi mudan ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning Dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Wrantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Kencang baru saya apa-apa. Mangka anggro sesumbar lindhu bumi. Lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketupat. Kencang marudaya pak pong mbok bolong kali cuthe nyamane ngawe. Petruk Bu Kulon Rada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita. Gan kita kepengin nagih janji kawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya. Ruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Kulon? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun
Nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma piye kula. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu piye kula. Ya, Petruk Kantong Bolong. Mangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngawur iki parisuli nggih. Wis mengko yen bisa kita gunakake nggon kita bakal ketemu harus njata cakra. Matur sembah nuwun kula. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Narada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbah pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta di amuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem soro tetan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo.
mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petra iki. Ah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewake tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Wah, cilaka acarane. Wah, pahit. Wah, pahit is. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Ah, nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki. Wis marane umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru. Ya. Aku ditiritani, heeh. Di video ke sithik, moh. Oh, di videoke. Moh ora rasa warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo.
wonten dawuh jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petro mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Lurah Petruk menika gampil gecul tur yo seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah Kang, wetengku dicekeli, Kang. apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung ngurung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Apa ya Wrantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye? Hei! Ora ngawur. Kon njur apa-apa arep dipek apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Tawudi. Neng mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegal sini lho kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Kowe menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Heeh. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Kowe ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo. Angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong usul iki? Delok kanan Ndarawa. Wis ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Tru, kulawarga. Kulawarga. Minggir to, minggir. Tru lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Emoh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotana. Nang isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamar sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi ta. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Wah. Kabar kawantar sumebar ring jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke
wujuding Tata Cakra Petruk Kanthambala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyala mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndrawati kok duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Rantawati tak jaluk tak dham karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk nang negara Ndrawati. Minggiro jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anjek-anjek lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandhataken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Kyai Prabu Duryudana kon ndhawuhke Lesmana Mandra Kumara perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake Senjata Cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Ngono yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani no mboten? Nek wani ayo metu njaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Rantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Ya.